Konco panitia kula menika dipun rumani lan gaya tiban mriki saged dipun lajengaken. Ayo.
pecotmu. Disupporti, disemangati, atau gini kalau baca saking Banyuwangi, semangati Pak. Kateni sopetan yo kena wae. Gantian koncone sing nyabet, gantian sing disabet. Iki lho dodolku sah ten di pecutmu sah bekno. Yo. Penghargaan, piagam penghargaan dari Kebiar Seniman